Judul Isih Kanca Senajan Ora Kekancan Ati. Ing sawijining SMA ning kutha cilik ana loro kanca akrab, Rani lan Reval. Wiwit kelas 1, dheweke tansah bareng ngerjakke tugas kelompok, mangan bareng ning kantin, nganti padha curhat sadurunge ujian. Kabeh kanca ngerti hubungan Rani lan Reval ora mung sekedar kanca. Nalika kelas loro Reval nyatake perasaan lan Rani nampa. Dina-dina lumaku manis, kebak guyonan, pesan-pesan wengi, lan janji-janji cilik bab masa ngarep. Nanging rasa bahagia kuwi ora suwe, alon-alon ana sing wiwit owah. Wiwit Reval kapilih dadi anggota OSIS, dheweke kerep kerja bareng Citra, siswi ayu lan aktif ing sekolah. Awale Rani ora ngadekke amarga dheweke percaya karo Reval, nanging rasa percaya kuwi wiwit goyah nalika Reval kerep telat bales pesen, batalke janjian lan katon cedhak banget karo Citra ning koridor sekolah. Sore iku Rani ndeleng Reval lan Citra lingguh wong loro ning taman sekolah, padha guyon, saling pandang, lan katon nyaman bebarengan. Rani mandeg ana mburi wit, nahan eluh sing wis arep metu. Dadi saiki aku mung penonton ya, batin lirih. Sawijining dina, Reval ngejak ketemu. Nalika padha lungguh, suarane Reval serak lan matane ora wani ndeleng Rani. "Rani, aku ora pengen terus ngapusi. Aku saiki wis rada cedhek karo Citra. Aku dhewe ora ngerti kok bisa kaya ngene." Rani mung meneng, atine kebak rasa perih, nanging isih nyoba tenang. "Dadi iki akhire ya, Val. Ngapunten Ran, kowe wong sing apik, nanging aku ora iso pura-pura terus." Rani mesem kaku, eluhe pungkasan netes uga. "Yen kuwi wis keputusanmu, aku ikhlas. Nanging aja lali, yen biyen kowe tau dadi wong sing tak percaya." Dina kuwi hubungane rampung sepi tanpa nesu nanging kebak lara. Dina-dina sabanjure rumangsa canggung, Rani lan Reval isih saksekolah, isih kerep papasan nanging ora kaya mbiyen. Rani milih meneng nganti wektu alon-alon ngobati lara ati. Suwe-suwe Citra nyedhaki Rani karo wajah nelangsa. "Rani, aku ngerti, aku wis nggawe kowe lara. Aku ora maksud nyolong Reval. Kabeh iki kedadean, ngono wae." Rani mandeng Citra nganti tenang. "Aku ora nesu, Cit. Aku mung kecewa. Nanging aku percaya saben wong duwe dalane dhewe-dhewe. Aku mung pengen aja nganti kita dadi mungsuhan." Saka kono kabeh dadi luwih adem. Rani lan Reval ora meneh pasangan, nanging isih bisa sapa-sapan tanpa rasa dendam. Rani ngerti dhewe wis menang, ora amarga isih duwe Reval, nanging amarga bisa nglepas kanthi ikhlas. Sawetara wulan mengko, wektu acara perpisahan sekolah, Rani lan Reval padha ngadeg ing lapangan, ndeleng langit sore. "Kowe tetep dadi wong penting ing uripku, Ran," ujar Reval alon. Rani mesem, "Aku uga, Val. Kanca sejati ora kudu tansah bebarengan, sing penting ora gawe lara." Padha ngguyu cilik, banjur lunga karo ati sing luwih enteng. Pesan moral, katresnan sejati ora tansah kudu nduweni. Kadang pisah iku dudu pungkasan, nanging cara paling becik kanggo tetep njaga saben liyane kanthi cara sing beda.